Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kajian ini, kedatangan kita ke majelis taklim ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Apalagi sekarang ini hari libur nggih, tapi hari libur kadang malah ora budal. Perkara apa dijak liburan dolanan anake kan ngono. Nggih. Tapi meskipun hari libur secara nasional hari libur, tapi majelis taklim mboten diliburkan nggih. Mboten tetap jalan terus insyaallah nggih. Cuma malam Jumat besok teng griya libur, kula mari ngeterno anak teng pondok. Kemarin jemput sok malam Jumat ngeterno anak teng pondok, dadi libur malih sok malam Jumat. Mboten. Dadi libure karena apa iku ada acara nggih, libure. Dadi malam Jumat nanti libur lagi nggih. Di majelis taklim di apa iku di rumah. Di rumah libur malam Jumat nggih. Dadi tak kabarno saiki kok ampe tak kei beritane ning nggone grup nggih. Karena kula mboten saged nggih. Kula enten acara mungkin nanti bisa kedalon atau kecapean sehingga bar ngeterno anak terus gak siap-siap bermajelis taklim, istirahat ngoten nggih. Mudah-mudahan kedatangan kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Dan seringkali kalau sampaikan bahwasanya tidak ada waktu luang secara otomatis nggih. Yakni ketika kita tidak mau meluangkan waktu, sampai nang omah iku gak mau meluangkan waktu ndres maca Al-Qur'an misalnya, gak akan pernah sempat baca Al-Qur'an itu pasti nggih. Jadi meluangkan waktu itu tergantung orangnya sebenarnya. Karena apa, waktu itu ketika nggih tidak diisi dengan apa taat kepada Allah, pasti diisi dengan kemaksiatan dan sesuatu yang sia-sia, nganggur-ngangguran nggih. Itu terserah orangnya. Waktu luang maksudnya waktu luang nggih, waktu luang itu benar-benar harus dimanfaatkan betul nggih. Sehingga kula sendiri secara pribadi enggak pernah ada waktu luang, kadang didolani wong gak iso nek gak janjian kadang-kadang nggih. Moga bar selesai iki kan ngoten nggih. Nek gak murojaah ya kajian, gak kajian ya kerja. Pokoknya ada waktu luang, gak ada waktu luang. Jadi kerja itu termasuk tidak waktu luang nggih. Jadi kita mempunyai jadwal kerja misalnya. Yang penting niat kita itu untuk akhirat nggih. Jadi kerja pun itu tidak masuk waktu luang sebenarnya nggih. Jadi diisi kerja, yang penting niat akhirat. Jadi kerja atau murojaah atau ngaji terus diisi terus, yang penting sesuatu yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat. Jadi kerja itu sebenarnya manfaatnya juga dunia akhirat. Sampean gak ngarep budal ngaji nek gak kerja. Muga apa ora ono sangune. Ya ono ngaji kan butuh sangu, butuh tuku bensin. Jadi itu masuk kategori sebenarnya, masuk kategori apa kebaikan dunia akhirat kerja itu, karena dengan kerja tersebut kita punya modal nggih untuk bermajelis taklim kan ngoten. Nek sampean bermajelis taklim tok terus gak gelem kerja, tur gak duwe pekerjaan sing sifatnya bisa ditinggal nggih, sehingga sampean akhirnya arep-arep weweane
wong jenenge gak zuhud nanti niki. Izhad fid dunya nggih yuhibbukallah wa zahad fi ma indan nas yuhibbukan nas. Sampeyan aja arep-arep weweane wong nggih, sampeyan disenengi wong ngono. Utawa ora wewean tok, sampeyan misale tanggane ndek apik tak contohno terusan sampeyan pengen nyilek wae ngono ku. Pisan pindho disileki nek nyilek terus wonge greget kan ngono. Mulane dengan begitu sampeyan jangan sampai untuk menghindari nyilek terus itu sehingga sampeyan bekerja keras untuk bisa beli sendiri kan ngono. Jadi sampeyan iso izhad fima indan nas, iso zuhud sing ana ning gone wong liya. Contone sepeda mau yo kerja sing tenanan iso tuku sepeda kan ngono, akhirnya iso zuhud kan ngono. Jadi zuhud itu gak harus gak ada sepeda, gak harus gak ada mobil, mboten. Sampeyan ndek mobil apik itu termasuk zuhud nek sampeyan kok apa itu bisa menghadapi dengan hati nggih. Hati misalnya sampeyan ndek mobil apik, tujuannya apa tuh mobil apik ben gak nyilek tanggane nek ape lunga-lunga. Kan iku sampeyan zuhud saka nggone hartane tanggane iku masuk kategori zuhud juga. Jadi gak apa-apa misalnya sampean kelar tuku mobil apik gak apa-apa kan ngono. Gak harus zuhud. Aku sakjane kelar tuku apik kuwi tapi aku mau gak usah ngono Gak apa-apa ngono nggih. Gak apa-apa dan itu termasuk tahadus bin nikmat nanti nggih, menunjukkan nikmat. Jadi dikai Allah nikmat diketokno nggih. Nek gawe baju ya sing apik, nek gawe ngono wong mukmin boleh seperti itu nggih. Kecuali nek memang tidak mampu. Kan ono wong sing tidak mampu. Tapi niate aja ngantek sombong meremehkan orang lain. Nanti sampean termasuk kategori sombong yakni apa? Wa ghamtun nas nggih, meremehkan orang lain. Kowe kelar tuku apik, wong liya mbok ide atiem iku gaya kan ngono itu termasuk meremehkan orang lain itu nanti masuk kategori sombong. Nek diniati mensyukuri nikmat Allah ya bagus, dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tinggo budal majelis taklim, tinggo ngeterno anakene pondok kan, nggo jemput anakene pondok, tinggo budal kerja, niate lillahi taala dadi ganjaran kabeh meskipun numpak motor apik oleh ganjaran kan penak kan ngono. Ya termasuk apa itu yang paling penting untuk saat ini nggih, karena membahas tentang Natal juga nggih. Nah, banyak juga yang masih mengucapkan selamat Natal. Kemarin kita bahas di Jatirogo nggih, bahwasanya mengucapkan selamat Natal itu hukumnya haram nggih, hukumnya haram. Dan bahkan ketika dia mengucapkan dan mempunyai keyakinan bahwa semua agama sama atau semua agama benar, maka dia termasuk kafir, murtad nggih. Termasuk murtad. Nggih, termasuk murtad nggih. Iki bape isek anu ya, isek kenane. Jadi termasuk murtad nggih, ketika orang mengucapkan selamat Natal, nek kemarin kita bahas di Jatirogo bahwasanya dengan mengucapkan selamat Natal itu kita menyelisih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat nih. Yakni ketika kita ternyata sekarang mengucapkan selamat Natal harusnya kita timbang fa in tanazatum fi syai'in faruddu ila Allah. Ketika kita berselisih ono ustaz sesama ustaz mengatakan selamat Natal itu boleh, maka kembalikan kepada Allah dan Rasulnya. Kembalikan apakah zaman Nabi ku sono hari raya Natal atau belum? Apakah ada orang Nasrani atau tidak? Ada, sudah ada. Dan agama-agama yang lain Rasulullah tidak pernah mengucapkan selamat kepada seluruh agama tersebut gitu. Sehingga mengucapkan untuk saat ini menunjukkan bahwa kita menyelisih Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam gitu. Jadi neng kono apa itu kita menyelisih manhaj sahabat dan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam gitu. Diancam dengan Al-Quran wa may yushaqiqir rasula mim ba'di ma tabayyana al-huda wa yattabi' ghayra sabil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Diancam neraka jahanam karo Allah Subhanahu wa taala. Iku dalil yang sudah pasti dan jelas. Yang kedua apa? Yang kedua ketika orang tadi berkeyakinan bahwa agama lain itu sama-sama benar, termasuk aliran apa itu pluralisme apa niku. Nggih, mengatakan sama-sama benar, meyakini itu melanggar ayat Al-Qur'an nggih. Innad dina indallahil Islam. Nggih. Agama di sisi Allah hanya Islam saja. Berarti kita harus meyakini selain Islam kafir. Tidak boleh tidak. Selain Islam itu kafir. Harus kita yakini itu. Ketika kita tidak yakin, maka kita bisa murtad. Mulanya para ulama memberi pembatal keislaman itu malam yukafiril musyrikina. Barang siapa yang tidak mengkafirkan orang musyrik. Termasuk wong Nasrani, wong Yahudi, termasuk wong sing Hindu, Buddha dan lain sebagainya itu wong musyrik ngono kok sampean gak yakin kemusyrikane nggih. Gak memusyrikan mereka, tidak berkeyakinan mereka itu musyrik nggih. Malam yukafiril musyrikina aw syakka fi kufrim uto
ragu tentang kemusyrikan mbah musyrik mbah ora wong dhek jute yo nyembah Allah misale ngono kan wong Kristen yo nyembah wae. Yo ketoke yo jute yo nyembah Allah yo ndek nabi kok nabine Nabi Isa kok padha-padha agama sama sawambi misale. Mbah musyrik mbah ora ngono iku misale ngono. Kan dhek nyembah Allah nggih. Takoke kan Allah. Terus dhekne ya agamane samawi, yakni agamane Nabi Isa meskipun ada pelanggaran-pelanggaran di situ. Lah wong nek ngene, yo mbah iku mbah musyrik mbah ora padha-padha nyembah Allah kok ngono. Ya kan ngono misale. Maka dia apa? Malam yukafil musyrikin aw syakka fi kufrihim nggih. Aw sahha madzhabum atau benerno dalane ya wis padha wae gak apa-apa. Wis padha-padha nyembah Allah wis. Islam ya bener, kono ya bener kan. Padha-padha wae benerno dalane nggih. Aw syakka fi kufrihim aw sahha madzhabum fahuwa kafirun, maka dia telah kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kafir loh. Hati-hati ngucapno selamat Natal nek dhekne mempunyai keyakinan, nggih mempunyai keyakinan nek gak mempunyai keyakinan maka nanti masuk syirik asghar, bisa masuk syirik asghar nggih. Tapi nek sampai ke keyakinan dia nggih bahwasanya orang-orang kafir itu dia ragu tentang kafirannya atau membenarkan jalan hidup mereka, maka sampean termasuk orang-orang yang kafir. Hati-hati wong pluralisme sing ngarani wong non Islam iku ya padha-padha bener iku iso kafir. Nek dhek bener-bener ndek keyakinan ngono kafir niku kafir nggih. Hati-hati. Ora sembarangan nek sampean ngucapno tok nek gak disertai keyakinan maka masuke kafire kafir cilik utawa syirik cilik sampean nggih. Nek gak disertai keyakinan nggih, hanya basa-basi saja nggih. Dan itu nanti bisa menimbulkan kemurtatan di akhirnya terus-menerus merentet kok. Tapi yang jelas tidak langsung hukum kafir. Sampean misalnya hanya basa-basi saja nggih. Dengan kata-kata itu masukin nanti ninggone kafir cilik nggih. Kafir cilik itu standar mbek syirik cilik. Syirik cilik itu dosane luwih gedhe karo dosa gedhe. Gak oleh tetepan kan ngono. Meskipun muni cilik tetep gak oleh kan ngoten nggih. Hati-hati nggih. Kita masih dalam bab napa kemarin? Tahun baru apa hubungannya mbek anu? Mbek Natal? Nggih. Ana hubungannya mbek agama lain enggak? Nek enggak ya enggak sampai kafir. Iya. Nah, itu lain nggih. Harus dirinci, tetap harus dirinci. Kita jangan bermudah-mudahan. Oh, selamat tahun baru padha wae selamat Natal ndak sama kan ngono. Nanti apa itu hukumnya nanti bisa jadi masuk hanya ke bid'ah, nggak sampai ke kesirikan kan. Nanti beda-beda bisa dirinci saja nggih. Nah, nggak harus sama nggih. Kita masih dalam bab apa birrul walidin wa silatil arham nggih. Silaturahim nggih. Iki penting ya. Kemarin niku beberapa kali pertemuan belum selesai. Iki insyaallah pertemuan ini selesai nggih. Karena banyak sekali ya Imam An-Nawawi di sini menyebutkan hadis yang sebanyak ini sampai mungkin 4 atau 5 pertemuan belum selesai. Itu terus Imam An-Nawawi masih ini termasuk diringkas. Diringkas sih sampe kayak nggih. Penjabaran di hadis-hadis sahih lainnya tentang nggih berbakti kepada orang tua, tentang menjalin silaturahim itu masih banyak sekali yang belum disampaikan oleh Imam An-Nawawi. Iki diringkas dipilih sing rondo penting-penting. Ngoten nggih. Saniki sampai Abi Ayyub nggih. Wa ana Abi Ayyub lan dene saking Abu Ayyub Khalid bin Zaidin Al-Ansori, yaiku rupane Khalid bin Zaid Al-Ansori radhiyallahu anhu anna rajulan satemene ana seorang laki-laki kala iku ngendika sinten rajul. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, abirni ngabarno panjenengan ni ing ingsun bi amalin kelawan suatu amal. Yudkhiluni kang lebokake ni ing apa amal mau ni ing ingsun al jannata ing swarga. Wahai Rasulullah, kabarkan kepadaku nggih sebuah amalan. Nggih. Sesuatu amalan ngoten nggih, sesuatu amalan yang memasukkan diriku dengan amalan tersebut al jannata ke surga. Iki sampean nek pengen mlebu surga ya iki. Wa yubaiduni lan ngadohno apa amalan mau ni ing ingsun minan nari saking neraka. Ngadohno kon wong Islam yang digoleki anu amalan sing mereknane surga, amalan sing ngadohno saka neraka. Iku sing paling penting.
Faqala mongko ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'budullah nggih. Yaiku amalan mau nyembah sapa sira Allah ing Allah. Kon nyembah Allah, tetep sing pertama Allah, nyembah Allah. Wala tusyriku bi syai'an ora nggih nyekutokno sapa sira bihi kelan Allah saean ing suwi-wiji aja musyrik. Mergo ana wong iku nyembah Allah tapi ya musyrik. Jadi wong Islam ana sing nyembah Allah ya musyrik. Jadi dhek ya nyembah Allah, njaluk ning gone Allah ya njaluk ning gone mbadanyang. Jadi iku jenenge gak masuk ning ayat iki. Gak masuk ning gone nas hadis iki. Dhek nyembah Allah tapi njaluk ning gone Allah ya njaluk ning gone mbadanyang. Berarti dhek ya nyembah Allah tapi musyrik. Padahal syaratnya iki piye syaratnya? Wala tusyriku bihi syai'a. Aja musyrik sedikit pun. Oh. Ana wong ya nyembah Allah. Tapi ya kaya wong Nasrani kan ya nyembah Allah. Dia Tuhane Allah, tapi dia musyrik. Ya nyembah Nabi Isa. Waduh, nggih. Ning kene ya nyembah Allah. Ya nyembah gak Nabi Muhammad malahan. Mbah Wali malahan. Malah sangi sore Nabi. Gak malah parah. Nek gak ngono, gak Mbah Wali malahan, wong toleh, nggih. Wong jahat. Misalnya Joko Tarub. Nggih. Maksudnya gak wong Islam ngono maksudnya, gak wong Islam nggih. Joko Tarub kan wong Islam kan. Joko Tarub Tuhan misalnya Angkleng Darmo misalnya. Meneh Nyi Roro Kidul. Nggih to? Lah iya kaya ning gone daerah lor kono iku kuburan jare kuburane Joko Tarub. Nggih, tinggone ibadah. Tinggone ibadah ning kono, nggone ndonga njaluk ning kono. Teng pundi? Pakah. Nggone Joko Tarub. Tapi yo ning kene iki ana jane ning gone desaku. Oh, jarene lagi ditemokno, sing nemokno Mbah Yai. Ning nggonku kene daerah Mulya Agung ngono. Jare kuburane Joko Tarub sing nemokno Mbah Yai. Oh. Mbah Yai nemokno kuburane kok akeh kok iso ngene Jatirogo ya ana kuburane Joko Tarub engko. Ngono. Ya terus sampe piye? Lah iku dijaluk-jaluke bahkan sing nemokno Mbah Yai ning gone daerah nggonku sing nemokno Mbah Yai dinggo tahlilan, dinggo bancaan, dinggo iktikaf di situ malahan. Bayangkan ngantek seperti itu. Loh, padahal sapa Joko Tarub itu pertama kan ngono. Sing kedua Joko Tarub kok ning ndi kuburane kan ngono. Oh, ikulah apa iku? Iku karena apa tipu daya gitu, budaya setan agar orang-orang itu menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala kan. Non? Oh, ini Joko Tingkir Islam. Tokoh Islam iku. Mulane nyanyi Joko Tingkir mangan dawet itu rada ngenyek iku. Mbok piye-piye tetep tokoh Islam. Nggih, masalah madhab aliran lain tetep tokoh Islam yang jadi masalah tetep iku tokoh termasuk menjadi apa iku lambang daripada Islam meskipun masalah pemahaman urusan belakang yang penting dia tokoh Islam kan ngono. Oh malah Joko Tarub ngombe dawet terusan sing nyanyi mbek joget-joget roke cekak kan ngono kan ngenyek ngono. Iku umpama ngenduk paling iya to kan ngenyek lho mosok ambek rokan cekak roke ngene-ngene ngono kok ambek nyanyi Joko Tarub ngombe dawet kan ngono. Joko Tingkir lho ya, Joko Tingkir ngombe dawet ya piye ngawur wae. Iya meskipun dia itu apa iku pemahamannya mungkin tidak sama dengan kita atau tidak sama dengan yang lainnya, tapi dia tetap namanya orang Islam. Ngoten nggih. Karena kita tidak boleh mengatakan dia murtad dari Islam ketika kita tidak mempunyai dalil yang kuat nggih. Bukti yang nyata nggih. Meskipun beda dengan kita jangan langsung dikatakan oh itu tokoh kafir, musyrik. Urung-urung kita nggak tahu apalagi kehidupannya kita tidak ngunangis. Jangan sembarangan nggih, hati-hati nggih terhadap tokoh-tokoh seperti itu yang jelas dia masih Islam dan kita tidak tahu juga apa ketika Joko Tingkir misalnya meninggal ternyata sudah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala seandainya mempunyai kesalahan kan ngono. Kayak ngerti mboten? Mboten ngerti kan? Mboten ngerti. Ternyata meninggal husnul khotimah. Saya ngerti sinten? Saya ngerti hanya dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah gunanya kita gak boleh suudzon kepada siapapun apalagi orang yang belum kita tahu. Nggih. Masalah amalan beda, amalan nek gak cocok ya jadi nut kan ngono ae gampang to nggih. Gampang tokoh-tokoh yang ketoke gak cocok amalane gak usah dinut, tapi awake dhewe jangan mengatakan dia sampai musyrik keluar dari Islam. Bahaya nggih.
Iya. Mbahku kuwi. Ya wae. Ya pian di silsilah ya tapi hilang silsilah. Mergo aku kan pas waktu ngaji ora penting silsilah. Padahal silsilah sebenarnya penting juga untuk mengetahui kakek-kakek nenek moyang kita dan mengetahui keluarga-keluarga kita sebenarnya. Cuma kan karena dulu pengertian kula masalah ndelok silsilah iki timbul ning gone kesombongan masalahnya. Kan rata-rata wong berbangga-bangga dengan silsilah. Tapi ketika silsilah itu kita cari dalam rangka agar kita bisa bersilaturahim, maka enggak apa-apa. Sebenarnya dicari juga tidak masalah. Sing jadi masalah dulu kan pikiran kula nek jenenge golek silsilah iku wah, aku ternyata keturunannya wong gede kan ngono kan akhirnya kan sombong. Tapi tidak, jika mencarinya dalam rangka untuk bersilaturahim, menyambung sanak keluarga yang ada di sana, bahkan sampai yang dianjurkan untuk menyambung silaturahim itu sampai keturunan keberapa itu? Gak terbatas, yang penting kita masih tahu nggih, sebagaimana Nabi Muhammad sampai tuh keturunan Nabi Ibrahim masih menyambung hubungan kekerabatan, hadis yang kemarin itu nggih, sampai nek tak hitung itu tok Nabi Ismail sampai keturunan ke-7 nih mboten kelintu, yaitu Adnan itu sampai keturunan ke-19 kira-kira seperti itu, antara itu. Jadi ke-27 nggih, keturunan sampai ke-27 sampai terus endi? Sampai gara-gara iku pun ketika kita tahu bahwa sampai keturunan sampai ke-27 kok ternyata sampean ngerti urut-urutannya iku sebate kita masih disunahkan menjalin hubungan silaturahim. Tapi yang wajib keluarga dekat kemarin niku. Sapa keluarga dekat yang ada hubungan mahram. Jadi sing ada hubungan mahram itu wajib kita bersilaturahim. Iki ya, yang pertama apa mau? Ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Iki harus kantil nyembah Allah ada gandengi gak syirik, ya dekne batal oleh nyembah Allah iku batal nggih. Wa tuqimus sholata lan jumenengake salat. Wa tu'tiz zakata lan aweh zakat, aweh sira nggih. Wa tuqimu lan jumenengake sapa sira salata ing salat. Wa tu'tilan aweh sapa sira zakata ing zakat. Wa tasilu lan iki sing dadi dalil nggih. Wa tasilu lan nepung sapa sira ar-rahima ing keluarga, kongkon nyambung keluarga utawa menguatkan tali persaudaraan nggih. Nek pedhot disambung, nek gak pedhot dikuatkan. Muttafaqun alaih ben gak pedhot nggih. Dadi urut-urutane ning kono. Dadi keluarga iku setelah kita nggih beribadah kepada Allah dengan ikhlas nggih, mendirikan sholat, membayar zakat, pokoknya rukun Islam dijalani, terus keluarga diopeni. Niku pun sampean anggere wis iso ngono. Mergo nek sampean wis nyembah ning gone Allah, hubungan mbek Allah baik, wis lancar, wis apik, kok hubungan mbek menungso iku gak apik, duwe tanggungan termasuk keluarga keadaan miskin banget, misalnya fakir, butuh bantuan ternyata sampean gak bantu, iku iso ganduli sampean, gak langsung masuk surga. Sampean mergo ndek tanggungan, lho iku kerabatem kere ngono njuk bantuan sampean roh kok mbeno kan ngono. Mergo iku wajib, nek roh sampean wajib, keluargane sampean roh sing keluarga sing ada hubungan mahram memang lho nggih, wajib. Sampean dulure sampean misal adike sampean kowere tenanan mangane gak kelar tukathok gak kelar, sampean roh mbeno wae, sampean ibadah apik apa-apane apik, jatahe mlebu surga, sampean duwe tanggung jawab niku, duwe hubungan antar sesama manusia, yakni keluargane sampean sing sampean duwe kewajiban nih. Termasuk misalnya wong tuane sampean kere, nggih sampean enak-enak numpak mobil, makan mewah, wong tuane sampean kangelan omah mbok mberno iku sampean somben ganduli sampean ketika sampean mau masuk surga. Mergo ketika kita wis hubungan baik dengan Allah, terus diisi didelok hubungan baik dengan sesama, yakni dalam hal ini sing terutama keluarga dekat. Nggih, terutama. Terus juga menyamping keluarga jauh juga kepada orang lain. Semuanya akan mengganggu nanti sampean duwe tanggungan ning gone wong liya pun, tanggungan utang dan lain sebagainya, atau sampean mendolimi iku nanti akan mengganggu ketika mau masuk surga. Sama seperti itu, misalnya keluarga kere mang sing sampean wajib menafkahi, misalnya orang tua atau adik atau kakak, sampean wajib menafkahi iki mau, nggih, sing kere mau, kan wajib sampean, mergo keluarga dekat wajib. Ngono. Keluarga dekat wajib iku mengganggu sampean, mergo iku kewajibane sampean gak sampean tunakno di dunia. Lho, seperti itu. Enak kan nek gelem ngono? Enak, keluarga iku kok ora ana sing kleleran. Mulane apa iku antarane seandainya sampean roh wong miskin loro, sing hiji keluarga sing hiji gak, sing diutamakan keluarga. Tapi nek iso loro karone bagus, tapi umpama pilihane mok misale ndidik 100.000 misale. Dulureme butuh dhuwit 100.000, wong liya butuh dhuwit 100.000. Lah mok 100.000 duwene kok. Pilih ndi? Pilih dulur.
ngono. Pilih dulur. Tapi nek ndek 200.000 ya kayak kabeh kan ngono. Iku malah luar biasa kon milih dulur. Tapi para ulama seperti itu, nek dua orang miskin yang sama-sama miskin, semuanya sama-sama butuh dan padahal kita hanya bisa membantu satu orang saja, maka pilihlah yang keluarga yang paling dekat, yakni keluarga. Misalnya sama-sama keluarga tapi jauh lebih dekat, pilih yang dekat. Seperti itu nggih para ulama menjelaskan. Ben gak ganduli sampean niku nek sampean tiyang. Ya memang tanggung jawab orang-orang sing dikaruniai oleh Allah harta yang berlebih, iku yaiku ujiane nggih, yakni gelem enggak dia menginfakkan hartanya untuk sesuatu yang minimal yang diwajibkan bagi dia. Tapi untuk orang yang enggak dikai harta berlebih, bisa enggak dia bersabar minimal untuk tidak minta kan ngoten. Ujiannya dua sama-sama itu sama-sama ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama berisiko. Kadang miskin nek dhek gak kufur nikmat ya berisiko sama. Mulane nek miskin itu harus kan punya kewajiban. Heeh. Tapi kan lebih enak sampean asline kalau dihitung tuh lebih enak jadi orang kaya dan memenuhi kewajiban. Karena apa? Karena dengan memenuhi kewajiban tadi oleh Allah harta itu dikembangkan oleh Allah, gak akan habis, gak akan hilang. Gak akan hilang ya. Iya, tetap sampean kayak keluarga nih, mulane wong semakin lomo mbek keluarga biasanya semakin kaya mereka. Aku dhewe ndek contoh beberapa keluarga tak perhatian beberapa keluarga. Sing paling lomo paling sugih ternyata. Termasuk keluarga kula nggih. Sing paling lomo paling sugih. Ya tapi enggak harus seperti itu. Kadang wong lomo kere ya ono kan ngono. Maksudnya iku dari hasil penelitian sing sugih lomo iki bertahan sugih ngoten lho. Sing sugih lomo iku bertahan sugih. Sing sugih gak lomo, sing tak maksud ngono ya, sing sugih gak lomo habis. Jadi biasa meneh. Jadi aku ada beberapa keluarga yang tak delok sing kondisi sugih kok lomo wong iki, ternyata sugih terus nganti saiki. Lah masalahnya termasuk keluarga kula ki mbak kan ono sing dhisik juga sugih kaya. Tapi modite ra kapan karo dulure iki piye. Oh, janji-janji tok apa wewehi dulure iku. Lho saiki ternyata biasa-biasa wae. Dia menemukan ada seorang ibu sama anaknya yang laporan mesti kasih ke situ. Apa kita harus mengikuti gitu? Seakan-akan kan kayak kita harus mengutamakan orang lain gitu. Padahal kan di rumah keluarganya sampai anaknya. Itu mungkin kisah itu karena yang orang lain ini darurat keadaan nih. Ya ini mungkin mengancam nyawa. Jadi nanti kan nggak harus seperti itu kan. Nggak sama dengan kebutuhan yang di rumah. Yang di rumah mungkin masih bisa bertahan kan ngoten. Ngerti maksud kula? Jadi misalnya sampean duwe duit. Ketemu wong ternyata wis cara gak dikei mangan iki mati wong iki kan ngono kan. Wis banget nemene. Toh nek omah iku ge iso bar sarapan anak-am kan ngono. Mesti engko tok omah lesu kan ngono. Tapi kan bar sarapan iso bertahan. Sing mungkin kayak gini atau 2 hari gak makan. Lah menyelamatkan nyawa itu lebih utama karena tok nggone omahmu iku nyawane ami sik tertolong, mbok golekno sik bisa. Bahkan mungkin sampai besok isek kuat kan ngoten kan. Nah, itu jadi jangan ditabrakkan ngono maksudnya nggih, jangan ditabrakkan. Kondisinya mungkin berbeda kan ngono. Kondisinya berbeda. Sampeyan ketemu wong kelaparan banget, le aku wis 2 dina gak mangan. Ayo, padahal anakmu besok bersarapan. Kowe duwe dhuwit jatah nggo mangan, cukup nggo mangan iku tok misale. Ya gak apa-apa kene wong sing wis 2 dina ra mangan kan anakmu iso bertahan seperti itu. Nggih, enggak bisa ditabrakkan nggih, bisa digabungkan ngoten nggih. Jadi kisah-kisah ngono nek salah paham, ya akhirnya salah paham kan ngoten nggih. Nek mboten salah paham, mboten nggih. Enggak bisa ditabrakkan nggih. Nggih, kondisinya itu bagaimana gitu. Jadi sehingga jelas nggih. Nggih, jadi salah paham. Nanti ada di sini nanti juga ada hadis nanti wong nek salah paham jadi salah paham. Ada ini nanti nggih. Nggih, tak terusna nggih. Bon nggih, hadis sing niki nggih, jelas nggih. Wa an Salmana nggih. Lan riwayat sang Salman bin Amir nggih. Radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza aftara ahadukum" nalikane ngarepake buka, sapa ahadukum salah sini sira kabeh fal yuftir. Mongko becik nggih, buka sapa ahad ala tamrin ing atase kurma.
diutamakan sampean nek ndek kurma iki 3 bulan lagi mungkin bulan puasa yo. Nah, nek sampean puasa nek buka iku diutamakan kurma. Mulane kurma nek wayah bulan Ramadan laris. Ana sing malah ancang-ancang saurunge bulan Ramadan wis bisnis kurma ya, wis nampung kurma sing sakake-ake. Fa innahu mongko sak temene kurma iku barokatun ana barokah. Jadi ana nas khusus untuk kurma. Mulane nek ana nas khusus ngene ya khusus saja sebagainya nas khusus untuk air misalnya barokah air Zam-Zam misalnya kan ngono. Apa nek kita berharap minum air Zam berharap barokah berarti lah yo sirik kan ngono wong kadang kan. Bujute oleh berarti air Zam boleh liyane ya oleh, jangan aja dikebyau ya. Sesuatu ada dalil nggih. Enek dalil dipakai kan ngono. Mergo apa? Mergo barokah nek menurut orang syirik iki barokah iku barokah benda tersebut dianggap barokah kaya wong ning kuburan patoke disisiki digo mulai, kembange digo mulai iku nek barokah wong musyrik. Terus barang diterangno iku berarti ya wong Islam iku nggawa banyu Zam-Zam kan ngono. Lah iku khusus karena ada dalil nggih nggo banyu Zam-Zam. Bahkan ngombe Zam-Zam berdoa nggih. 5 suri balahu untuk apa dia diminum. Sampai nek oleh Zam-Zam, saya gampang Zam-Zam 15.000 sono badalan betulan saiki ngono sono. Sampai nek pengen doane terkabul, iku di antarane iku ngombe banyu Zam-Zam dan berdoa di situ. Dan berdoa nggih. Ya meskipun aku iku gak pinter tenanane nggih biyen tau ngombe Zam-Zam mek ndonga aku. Ndonga njaluk pinter nggih, njaluk pinter ngaji nggih. Meskipun isih urung pinter tenanan. Ya pernah kula nggih, perkara kula pas ngaji dhisik pas ngaji ku Ustaz nerangno tentang air Zam-Zam nggih. Air Zam-Zam 5 suri balahu untuk apa dia diminum. Bahkan Ustaz kula nerangno tentang ulama-ulama yang minum air Zam-Zam riwayatnya dan berdoa. Ya Allah, aku ingin seperti Syekh ini, aku ingin seperti Syekh ini. Seperti itu doane malah. Oh, nek wong saiki 5 suri balahu. Ya Allah, njaluk sugih ngono paling. Nek ulama iki ndak, njaluk ilmu. Njaluk ilmu kan ngono. Yang jelas air Zam-Zam 5 suri balahu. Untuk apa dia diminum, terserah niate sampai mulai tinggal obat penyakit juga manjur. Ketika sampean sakit ombe yo tujuannya untuk menghilangkan penyakit nggih. Bismillah untuk menghilangkan penyakit bisa nggih. Jadi kongkon apa iku buka mbek kurma. Mulane kurma zaman sahabat perang yo perjalanan jauh ngantek kurmane entek, kurma siji dimut diombeni banyu, genteni dimut kancane diombeni banyu ngantek ngono. Iku pun kuat untuk perjalanan jauh. Tuh, iku termasuk barokah kurma. Mergo dinas karo Allah Subhanahu wa taala. Itu kuat perjalanan jauh, kuat perang. Padahal sangune entek, kurmane dimut nggo gentenan. Dimut. Non? Sembarang kurma. Insyaallah nek iki umum sembayang kurma karena tidak dijelaskan. Coba ae sampean nggih. Buka kurma tok engko lak kuat. Secara medis sudah diteliti. Sudah. Cara medis diteliti 3 kurma mbok pira setara dengan 1 piring nasi, menurut gak salah ngoten, nggih. Sudah ada penelitiannya nggih. Semuanya itu ternyata setelah diteliti itu benar nggih. Yakni apa? Dia itu kecil tapi kandungannya besar kan. Fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa tamron ing kurma, fal ma'u mongko buka sapa ahad nggih. Alal ma'i ngono ne cara dipadakno ing atase banyu. Kon buka nganggo banyu. Fa innahu mongko sate banyu iku tahurun nggih. Alat kanggo suci ya nyucikake suci dan mensucikan. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi as-shadaqatu ta sedekah. Alal miskin ing atase wong miskin iku sedekahun diitung sedekah. Sedekah ning ngene miskin diitung sedekah wala dzirrahimi lan ing atase nggih. Wong kang anduweni hubungan kerabat iku sintane ana ganjaran loro. Nomor 1 yaiku rupane sedekahun ganjaran sedekah, wasilatun lan ganjaran menyambung hubungan silaturahim. Mulane sampean nek duit nggih kira-kira kok mukur kira-kira kena bokekno wong sitok tok. Nah, sampean kok ana kerabate sing gak duwe, ya pilih sing gak duwe ku mau sampean leh ganjaran loro. Tapi ora ngajak medhit ning ngene pilih ora nggih. Iki maksudnya nek ana pilihan, ulane ulama tetep nerangno ana pilihan, mang lho tak terangno ya. Sampeyan duwe dhuwit mukur 100 tok, butuhane keluarga sing miskin 100.000, ana wong liya ya butuhane 100.000. Lah iki milih endi? Milih salah siji yakni sing kerabat, ngoten. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala
Dan riwayate saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala. Kanat ana iku tahti ana ing bawah kekuasaan ingsun, yakni ya bawah kekuasaan sapa imraatun wong wedok, yakni bojone. Bojo kan di bawah kekuasaan wong lanang. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kan ngoten nggih. Dene bojo nggih. Duwe istri. Sapa Ibnu Umar, yakni anake Umar bin Khattab nggih. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku uhibbu, demen sapa ingsun ha ing imro'ah, aku seneng bojoku iku mau. Wa kana lamun sinten Umar iku yakrahu nggih. Benci sapa Umar ha ing imro'ah. Umar benci mbek imro'ah. Wong wedok mau. Faqala mongko ngendika sinten sinten Umar nggih, li maring ingsun. Tolik ha nggih, megato sira ha ing imro'ah. Biar ya saiki. Pegat anak pegat bojom anake dikono Ibnu Umar dikono bojom pegat. Umar gak seneng bojone Ibnu Umar, yakni Abdullah bin Umar. Jadi Umar gak seneng anak bojone Abdullah, kon pegat. Iki nek salah paham wah nyoro iki. Salah paham nyoro ngono lho. Iki kadang-kadang mung salah paham ngono lho. Fa itu mongko wegah sapa ingsun, gak gelem Ibnu Umar gak gelem megat. Fa ta mongko teko sinten Umar radhiyallahu anhu an-nabiyya ing Nabi Muhammad SAW. Umar ngongkon anake megat bojone gak gelem, Umar budal nggone Nabi lapor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh. Fadzakara mongko nutur sinten Umar, dalika ing mengkono-mengkono anake mau wegah gak gelem megat bojone. Lahu maring Nabi. Padahal pegatan itu termasuk sesuatu yang harus dipertahankan sebenarnya kan. Tapi kenapa Umar ngongkon megat bojone Abdullah? Ora gelem megat dilaporno Kanjeng Nabi, kurang piye ne. Faqala mongko ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad terusan ngendika ning gone Ibnu Umar, "Tolik ha megato sira ha ing bojo." Pegat bojom terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawi Abu Dawud wa Tirmidzi faqala hadisun hasanun shahihun. Nah iki nek salah paham, angger wong tuane ngongkon pegat kudu dipegat. Mboten. Nggih iki maksude iki apa iku para ulama menerangkan nggih bahwasanya Umar bin Khattab enggak mungkin nggih menyuruh anaknya apa iku menceraikan istrinya dan enggak mungkin melaporkan ketika anaknya enggak mau mencerai kepada Rasulullah kecuali tanpa sebab yang syar'i. Nggih. Karena Umar gak mungkin benci secara pribadi, gak mungkin. Umar itu benci karena Allah, cinta karena Allah, gak mungkin. Jadi orang asal ngger wong tuwa ngomong megat terus dipegat mboten. Jadi para ulama menerangkan Umar itu tahu nggih istrinya Abdullah itu tidak layak, yakni di situ ada unsur syariat yang pelanggaran syariat nggih. Jadi masalah agama. Jadi benci karena perangainya yang tidak sesuai syariat seperti itu nggih. Sedangkan kadang manusia itu meskipun wong soleh kadang nek roh wong ayu kan isih tetep seneng wae kan. Biasa mesyo perangaine gak sesuai syariat kan ngono. Jadi kisah ini diambil ngene tok iku para ulama menerangkan ada kemungkinan besar nggih bahwasanya istrine Abdullah bin Umar itu sudah dinasihati sebagaimana yang dianjurkan dalam syariat nggih, sudah diatur sebagaimana gampangane wong wedok sing berung intine, mesyo ayu disenengi tapi berung kan ngono. Lah ada kemungkinan seperti itu menurut penjelasan para ulama, nggih, para ulama. Tapi kan hadis ini kan sama-samanya dunia. Di situ kan tidak diterangkan apa sebab kerusakannya. Lah nggih, itu yang menjadikan salah paham. Ya tuh, sehingga Umar disuruh untuk mencarikan anaknya, padahal semestinya itu kan para ulama menjelaskan apa sebabnya sehingga ia suruh untuk mencarikan. Lah hadisnya karena riwayatnya hanya seperti ini sehingga yang menjelaskan ulama itu berhusnudon nggih, mengambil hukum enggak mungkin yang namanya Umar itu hanya memerintah atau memegat saja, enggak mungkin. Ya karena Umar itu sahabat yang terbaik, hati mereka juga hati yang terbaik. Enggak mungkin kalau bukan karena syariat. Itu ijtihadnya para ulama. Nggih. Sehingga termasuk Imam Ahmad pernah didatangi Imam Ahmad itu. Imam Ahmad pernah didatangi seorang pemuda. Seorang laki-laki datang kepada Imam Ahmad. Wahai Imam Ahmad, orang tuaku menyuruh aku memegat istriku. Bagaimana menurut Anda? Dia njaluk fatwa ulama. Jadi Imam Ahmad, ojo mbok pegat. Loh, bukankah ada hadis riwayat bahwasanya Ibnu Umar disuruh menceraikan istrinya oleh Umar dan diizinkan oleh Nabi Muhammad SAW? Jarene Imam Ahmad, bapakmu iku Umar to.
Nah, itu loh nggih. Bapakmu iku Umar. Itu loh. Makanya jangan salah paham. Karena kalau Umar enggak mungkin nek bapakmu mungkin karena nafsu. Nek Umar enggak mungkin karena nafsu. Nggih. Apalagi diizini oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, pasti ada hikmah di balik itu. Bahkan Rasulullah SAW mungkin mengizinkannya enggak mungkin nggih. Rasulullah mengizinkan tanpa wahyu. Maka bahwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad mengizinkan nggih. Apa itu Ibnu Umar untuk menceraikan istrinya itu pasti dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Mulane jawabane Muhammad, bapakmu iku Umar to. Apalagi bukan hanya Umar saja, Umar mendapatkan izin dari Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Mulane jangan sampai ayat ini menjadi salah paham. Itu. Wahyu iku maka Rasulullah enggak mungkin muni apa pegat tanpa wahyu, enggak mungkin, karena semua yang diucapkan Nabi ku tidak nafsu. Mulane ning gone Al-Qur'an wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nek sampean pengen megat ya golekno Nabi sing oleh wahyu ning ngono. Takokno, oh ya wis gak apa-apa pegat misale ngono. Tapi kudu nabi sing oleh wahyu, padahal enggak ono nabine saiki. Ya berarti sampean harus berpikir dengan keras, apa toh sebabnya wong tuaku ngongkon bojoku dipegat. Cari dulu sebabnya. Kalau bisa piye nek iso dikompromikan. Paling tidak umpama sebabnya bener, misalnya omong bojomu ngladrah ngono misale ngono. Ya wis mak tak usahane iki, tak nasihatine, tak jake ngaji ben gak ngladrah. Sing penting wong tuwa ridho. Piye carane wong tuwa ridho iku butuh kan wong tuwa ridho ngono ya. Enggak harus megat. Nek pegat misalnya wong tuwa ridho, enggak harus seperti itu. Sampean kandhane mae apa to mak sebabe utawa apa pak sebabe, pokon megat sebabe bojomu gak gelem salat misalnya, ya wis mak kei kesempatan aku ndidik dhek tak jake salat. Kan ngoten. Sing penting wong tuwa ridho. Mergo engko nek sebabe karena enggak salat berarti engko nek wis salat wong tuwa ridho. Ngoten lho nggih. Ojo wong pepeh dhek trae pengen pegatan watake. Kan ya alasane takok kok pegat bojomu dikongkon pakku kok ngono. Iku kayak ape ngindar tok, asline kayak ya wis pengen pegatan watake kan ngono. Tanya alasannya orang tua tersebut. Tanya alasannya, nek alasane, "Cung, wong kuwi bocahe elek sak rohku kok." Wis mak tak selidikane dhisik kan ngoten. Tak takokane tanggane, ya, terus kei informasi sing jelas. Ternyata ana tanggane ustad misale ternyata menyaksikan nek bocah iku apik, ya gelem salat, terus jaen ning gone wong tuane sampean ben gelem jelasno. Alasane sing penting. Alasane nek alasane bener, ya gak apa-apa alasannya bener ngono. Tapi ya harus dijelaskan dengan baik. Piye isite setelah dijelaskan orang tua ridho. Ngoten lho nggih. Jadi semua itu ngono, gak paten ngono. Iku kadang-kadang wong lak pengen menghindar tok, men gak didarani bojo kok dipegat. Ya iku mau terus pengen megat ada dikongkon bapake misan, malah langsung celeng wae kan ngono. Nggih, jangan sampai kita salah paham. Yang kita pahami sebagaimana yang dipahami Imam Ahmad nggih. Bapakmu Umar toh? Enggak ternyata. Maksudnya bapakmu iku sesoleh Umar toh? Yakni gak mengikuti hawa nafsu. Seperti itu. Nek kula ngarani iku mau bukan hanya karena Umar itu sahabat yang hebat dekat Allah dengan Rasulullah, juga atas izin Rasulullah, dan izin Rasulullah pasti lewat wahyu, enggak mungkin tidak. Jangan sampai kita Rasulullah asal ngucap enggak bisa. Enggak bisa kan ngono. Enggak bisa. Ngoten nggih. Iki lanjutane meneh. Wa Nabi Darda radhiyallahu anhu anna rajulan atahu qala. Dan pada sang Abu Darda radhiyallahu anhu anna rajulan satamene seorang laki-laki iku teko sinten rajul nggih. Hu ing Abu Darda. Faqala mongko ngendika sinten rajul innali satemene iku kedue ingsun imro'atan ana wong wedok, yakni ndek bojo. Wa inna ummi la satemene ibu ingsun iku tak muru perintah sinten ibu ingsun ya ingsun bitolakiha kelawan apa iku mencerai bojoku imro'ah mencerai imro'ah. Faqala mongko ngendika sinten Abu Darda sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu al walidu utawi wong tuwa loro iku ausati ababil jannati nggih, pintu tengah, yakni pintu tengah, pintu terbaik nggih masuk surga. Wong tuwa loro nggih, wong tuwa iku pintu terbaik masuk surga asal oleh ridhone wong tuwa setelah iki mau bertauhid kepada Allah, gak musyrik, mengamalkan apa itu? Apa? Rukun Islam misalnya nggih.
Jadi rukun iman, rukun Islam selesai, terus taat ning nggone wong tua loro, oleh ridhone wong tua loro, maka itu pintu terbaik masuk surga. Ngoten maksudnya. Nah ini apik ambek wong tua tok, salat wae ora, musyrik ya ndak bisa. Kan ngono, nggih. Enggak bisa. Maksudnya pintu tengah masuk surga setelah mentauhidkan Allah dan mengamalkan syariat Islam. Terus ridho orang tua itu pintu terbaik masuk surga. Fa in sita mongko lamun karep sapa sira, fa adi mongko niat-niatno sira, yakni dalikal bapak ing mengkono-mengkono pintu. Yani nyiak-nyiakno yakni apa? Iku lho jenenge ngilangono sira, wis gak usah mbok anggap wis ora oleh ridho wong tuwa lah misale ngono. Ya iso engko masuk surga iso. Nek oleh ridho wong tuwa cuma apa? Cuma yo ana ancamane kan ngono. Ana ancamane. Ana ancamane ning kene kok sing ning bab kedua, bab selanjutnya yakni ancamane tentang durhaka terhadap orang tua. Fa'adi mongko niane sira dalikal bapak ing mengkono lawang awi fadhu utawa ngreksa sapa sira ing mengkono-mengkono lawang Rawi Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun. Iki fatwa biasa nggih, enggak ono kaitane apa-apa ya. Cuma iku mau tetap dikembalikan sebagaimana keterangan hadis yang tadi. Nggih, yakni apa? Yakni didelok alasane orang tua dan kita seandainya alasannya bener kita cari nggih supaya alasan tersebut hilang nggih. Nek alasan tersebut hilang nanti orang tua akan ridho. Nek alasannya wong iku ora gelem salat to, berarti engko nek salat dhek ridho kan ngono. Berarti ya bojone jak salat. Wa anil Bara ibni Azib bin radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena kan ono hadis juga nggih, la ta'ata fi maksiatin ngono nggih. La ta'ata fi maksiatin nggih. Fi maksiatillah innamat ta'ah fil ma'ruf rawahul Muslim niku. Jadi taat iku ning nggone kebaikan nggih. Nek ternyata wong tuane ngongkone cerai gak sesuai syariat ya ndak boleh ditaati. Kan ngono, enggak boleh ditaati, carikan alasan saja. Carikan sesuatu sehingga dia ridho saja dengan cara apapun nggih. Pokoke berusaha semaksimal mungkin agar orang tua ridho. Mengko pola ta'ata fi maksiatillah nggih, innamat ta'atu fil ma'ruf. Nah. Salah paham nggih. Pokoke kudu taat. Nah, wis pokoke sendika dawuh ucapane wong tuwa ndak. Tetep ana pelanggaran syariat ya. Wa anil Bara ibni Azib radhiyallahu anhu manin Nabi sallallahu alaihi wasallam al kholatu utai bibi wedok. Al kholah iku dulure ibu sing wedok. Iku jenenge kholah nggih. Dulur saudara ibu, saudari ibu ngono lho gampang ya ora samune wedok kan saudari ibu nggih. Al kholatu utai saudari ibu iku bimanzilatil nggih, menduduki kedudukan ibu. Yakni nek ibu meninggal sing berbakti selanjutnya iku saudarine ibu. Nggih. Saudarine ibu. Nek bapak meninggal sing pertama urutane di sambung iku saudarine bapak. Uga saudari dulu lagi saudara. Karena wong wedok kan 3 kali baru laki-laki. Jadi saudara bapak mbek saudari bapak itu luwih dekat saudari bapak. Gitu nggih. Mulane kenapa ning kene saudari ibu dulu? Kenapa gak saudari bapak dulu? Karena ibu 3 kali baru bapak nggih. Umuka, tsumma abuka. Mulane sampai nek pengen berbuat baik antara saudari ibu sampai saudari bapak itu sebenarnya lebih dekat saudari ibu gitu. Urut-urutannya ngoten nggih. Jadi urut-urutan kita apa itu berbakti kepada orang tua ketika orang tua meninggal di samping mendoakan yakni kita nggoleki dulur-dulure ibu, nggoleki dulur-dulure bapak. Dan diutamakan antara dulur lanang mbek wedok diutamakan dulur wedok. Karena iku mau kedudukan wong wedok iku 3 kali baru bapak. Umuka baru abuka. Mengko riwayat hadis liyane iku wal ammatu bimanzilatil ammah nggih, saudari bapak iku berkedudukan sebagaimana bapak. Oh, enak. Nek ngene keluarga iku yo aslinya ya jaya. Nek keluarga gelem semuanya lho nggih kompak,
gelem menjalin hubungan silaturahim iku gak ono. Tak kira keluarga klirinan iku gak ono. Gak ono. Mergo setiap keluarga bolak-balik tak terangno secara sunatullah nggih, setiap keluarga itu pasti ada yang berkemampuan lebih. Itu secara sunatullah. Nek sampean berkemampuan lebih kok gak gelem membantu keluarga liyane, tunggu saatnya engko Allah membangkitkan dari keluarga tersebut yang mempunyai kemampuan lebih yang lain. Sampean sing didono. Nggih. Kan mergo iku sunatullah bahwa setiap keluarga mesti ada yang mempunyai berkemampuan lebih untuk membantu keluarga yang lain. Ya, tapi nek sampean dadi sing berlebih kok gak gelem membantu yang lain, tunggu ae engko ana sing dimunculno Allah dari keluarga tersebut yang berlebih lagi yang mau membantu yang lain. Ya ini posisi digantekno liyane. Nah, dakwah juga seperti itu. Sampean iso berdakwah kok gak gelem berdakwah, tunggu ae Allah pasti memunculkan orang lain untuk berdakwah. Sampean gak oleh bagian ganjaran mergo sampean gak gelem berdakwah. Wong liya dimunculno untuk berdakwah oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak ngarang. Mergo Allah gak butuh kita yang butuh Allah Subhanahu wa taala. Iku sunatullah wisan. Mulane sampean di suatu tempat daerah kok gak gelem berdakwah, Allah pasti memunculkan orang lain untuk berdakwah. Dakwah itu pasti jalan terus. Uga kowe gak gantung nek gak aku sing dakwah ning kene ora dadi ora iso. Sampean gak dakwah Allah munculno liyane, ngoten. Nggih. Alhamdulillah awake dhewe sing dikongkon dakwah. Alhamdulillah iku dipercaya karo Allah dikei dikongkon dakwah. Nek gak gelem ya wis liyane pasti muncul, gak mungkin tidak. Karena di riwayat-riwayat yang lain Allah gak butuh dengan kita yang butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi apa mang berbakti kepada orang tua gampang nggih. Nek wong tua gak ono disawe mendoakan masih ada bibi, masih ada paman dan lain sebagainya nggih. Riwayat Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun. Wa fil babilan iku ing dalem iki bab ahaditsun kathiratun nggih. Utahe pira-pira hadis kathiratun kang akeh. Fi sahihi ing dalam hadis sahih masyhuratin kang masyhur. Wakeh hadis-hadis ini terus Imam Nawawi ning gone hadis-hadis sahih sing masyhur. Minha iku setengah saking hadis sahih sing masyhur haditsu ashabil ghori utawi hadis nggih ashabul ghor. Apa ashabul ghor? Penghuni gua. Wong telu sing terjebak ning jero gua. Ya. Iku apa contone? Wong sing terjebak ning jero gua. Sing pertama yakni wong sing budal ning alas padahal duwe ibu, duwe anak, ning omah budal ning alas gara-gara golek kayu ngantek aduh ngantek kedalon mulai. Ngantek kedalon mulai, akhirnya mulai kedalon terusan dhek merah susu, apa yang ngekei minum ibuke. Ternyata ibuke wis turu. Karena dia setiap hari ku nek susu iku urung diombe ibuke ora ngarah dikekno anake mbek gak ngarah dikekno bojone. Mergo apa? Keluarga terdekat kita yang pertama itu ibu. Oga anak. Ibu baru anak. Ibu, bapak, kakek baru anak. Nganti ngono. Hebat to? Luar biasa iku. Angel kita praktekno, angel pokoke sangel. Bedone sing iso praktekno. Paling tidak mendekati lah ora iso pas lah ngono nggih. Lagi bapak ibu baru anak. Ya ibu bapak nggih. Ibu bapak maksudnya sing ngoten. Nggih. Nggih to, ibu bapak baru anak nggih. Jadi orang iki ashabul ghor iki nggih merah susu dikekno ibuke ternyata wis turu ditunggu ibuke padahal anake nangis. Anake nangis iku ning kisah kuwi. Nangis njaluk ngombe susu emang. Ora ngarah tak kei nek rong ibuku ngombe. Ora digugah mau ndak ganggu turune gak wani ganggu. Dinteni sak tangine lagi dikek ngombe lagi dikekno anak padahal anake semalaman nangis njaluk ngombe. Tapi maksudnya nangis yo gak sampai memandoroti dia loh nggih. Nek memandoroti beda. Kabeh ku ono hitung-hitungane ngoten nggih. Nek yo nangis sedang nangis sedang butuh ngoten mawon, tidak sampai memandoroti nggih. Asal tidak sampai memandoroti. Dan napa iku orang ini nggih karena berbaktinya kepada orang tua sampai seperti itu, maka batu tersebut terbuka. Itulah yang dimaksud apa? Berbakti kepada orang tua itu termasuk sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ashabul ghor nggih. Sing kedua apa? Sing kedua wong duwe misanan to. Duwe misanan dia seneng. Cinta banget duwe misanane. Dijak nikah gak gelem. Kan disenengi gak gelem. Akhirnya pada saat dia sugih kan. Dia sugih misanane melarat gak dipopo, gak kelar tuku pangan.
Akhirnya ngerepong-ngerepong njaluk duit. Ning nggone misanane sing sugih iki mang sing nyenengi dhekne mang. Ya wis tak kei duit, gak usah balekno, gak usah nyaur, tapi aku sewaktu-waktu butuh njaluk. Ya kan ngono. Nggih, manfaatno kemiskinan. Wis miskin gak kelar mangan nggih. Piye neh darurat, pokoke nek gak dikai mangan gak iso mangan, wong biyen nek miskin darurat tenan. Terutama ning daerah-daerah apa padang pasir dulu nggih. Nek kadung miskin iso sampai mengancam nyawa ngantek mati. Nggih, akhire karo padahal iki misanane wae dikei duit, akhire gelem di keloni gampangane. Barang dikeloni wis ape dikeloni nggih. Di antara kedua paha nek nggone hadise, akhire apa? Ittaqullah, wedya sira mbek Allah. Dikono misanane langsung eling Allah langsung ditinggal. Wis tak tinggalno, dhuwitku tak ikhlasno, ora tak jaluk neh. Wis ngono. Gak sido. Dadi wong berbuat zina nek ra sido wis ndek kesempatan, ndek kemampuan, nggih, gak sido iku ganjarane gede. Iya, beda encen kayak gak zina gak ndek kesempatan masalahe kan ngono. Oh jajal ndek kesempatan kuat ndak ngono to nggih. Kuat ndak. Jadi mulane kita iki mungkin gak berbuat zina, mungkin gak berbuat dosa karena gak mempunyai kesempatan. Dan itu mungkin gak mempunyai kesempatan memang termasuk anugerah dari Allah, yakni kita dicegah dari Allah, dicegah Allah dari berbuat dosa. Tapi seandainya ada kesempatan kuat ndak? Kalau masalah. Gak bisa jamin kita kuat ndak. Tunggale wong korupsi, kowe ngomongnya ana presiden korupsi bonyek, ana menteri korupsi bonyek. Kowe rong karuan dadi menteri gak korupsi. Moga kowe gak ada kesempatan, mana aja ngenyekan. Dongakno ae ya Allah, muga-muga pemimpinku gak ono sing korupsi, njenengan paring hidayah ya Allah, ngono aja nyek. Nggih, njenengan paring hidayah, jangan sepuro dosane njenengan paring hidayah ya Allah pemimpin niku ngono aja nyek, malah bonyek bukan media sosial sebar-sebarno. Mung dadi menteri wae ngene ya apa ngono iku dongakno ae. Nggih, karena apa? Enggak mu sampean lho kok dadi menteri, kadang dadi petinggi sampean wis korupsi kok. Kan ngono. Dadi RT wae iso korupsi kan ngono. Ngene dadi panitia apa ngono iso korupsi kan ngono. Iki opahe tenagaku ngono malekan dekne. Kan ngono. Opah tenaga apa wong dhek ra apa-apa muni opah tenaga kan ngono. Iya to ora? Kan ngoten. Korupsi kan iso bentuknya macam-macam kan ngono. Iya ta? Lho. Dadi bisa jadi kita itu enggak punya kesempatan nggih. Ya alhamdulillah tidak dikasih kesempatan berbuat dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma ketika kita sadar seperti itu, kita enggak jadi ngenyek, ngoten nggih. Enggak jadi ngenyek wong sing wis terlandung berbuat dosa, kita doakan. Ngenyek iku lho sebab sing gak oleh ngenyek. Wong kok penggaweane kok ngono. Jurung-urung doakan saja nggih. Aja ngenyek, aja ngenyek. Sampai ora berbuat ngono muga ditolong Allah Subhanahu wa taala. Iku belajar hati, masalah hati memang berat sekali nggih masalah hati nggih. Tapi nek dicantang panco gak wani. Tapi aku biasa ngangkat rambanan lho. Ngangkat rambanan. Munggah ngangkat rambanan olahraga gue. Ban. Ndi mang kisah sing ning gua mang yo. Terus yang nomor 3 apa? Nah, iki luwih dahsyat meneh iki. Dadi duwe pekerja, wayah gajian, apa digaji pekerjaane gak ono. Duwike akhire dikembangno, ditukokno ternak dikembangno. Nggih to? Wis berkembang nganti ambane sak lembah bek ternak, ambek ono tukang angone bereng. Nggih. Wong pekerjaane mang teko. Ning ngene tuane. Aku nagih jek anu, apa iku ape njukuk gajiku jare. Gajimu kok lho kabeh. Wonge yo gak ngarah langsung gelem le. Kayak ngenyek aku nggih ngono. Ngenyek aku nggih. Lah piye wong gajine misale mokur cara saiki misale gajine misale wedhus sitok. Lah malah wedhus ambak salembah misale. Ya. Oh. Iku lho gajim kabeh nanti gawa kono. Akhire ternyata iya tenan gaji ngono tak kembangno dadi samono kae wis jukuken. Ternyata apa wonge dijukuk kabeh gak disisano sitok blas. Piye ki monggo? Kowe iki bondone kuliem, mbok rumat, dadi mobil, dadi sudah motor, dadi dealer misale. Dadi gede, dadi toko pirang-pirang misale. Terus kulimang teko iku lho, bayaran dadi samono kae misale ngono. Wis pekan ngono digawa kabeh sampean gak dikei blas. Digawa kabeh gak ditirano sitok blas. Dan dia ikhlas wisan.
Ya Allah nek memang aku ikhlas karena jenengan ya Allah jangan buka iki lawang watu ning ngarep gua akhirnya buka. Iku termasuk luar biasa gak iso aku gak iso monggo ya paling gak ya iki modalem ya dadi sakmene kita bagi sakmene persen aku sakmene persen kan ngoten mestine. Iki enggak dikonggo kabeh. Iki nek gak wong luar biasa gak wali gak ngarah. Iku wali tingkat tinggi iku jelas. Nggih, wali Allah tingkat tinggi. Nah? Wallahu alam nek model ngono aku mboten paham. Sing penting wali tingkat tinggi. Muga wali kan tetap tingkat-tingkat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya iku wong Islam kan semuanya wali nggih. Semuanya wali nggih. Allah waliyul mukminin kan. Tapi kan tingkat-tingkat dari tingkat kesolehan masing-masing. Yang tahu ya hanya Allah Subhanahu wa taala. Antara sampean aku kabeh iki tingkat wali kabeh misale padha Islam kan waline Allah, tapi ya iku mau dhuwure iki tingkatnya sesuai kesolehan masing-masing, sesuai kedekatannya kepada Allah masing-masing. Ngoten nggih. Di antaranya iku nggih, kisah gua nggih. Wa hadits Jurejin lan kisah hadis tentang Jurej. Wa qad sabaqal temen dhisik apa kisah apa ashabul ghar mbek Juret nggih. Juret, eling kisah Juret. Juret ahli ibadah. Dia ibadah salat. Tiap hari salat terus. Angger ibuke nyeluk dhek pas salat. Nek ra wong hebat piye? Nyeluk sak ibuke sawehan nyeluk iku dhek salat. Dhek duwe langgar gawe musala tempat salat dhewe pribadi ngono gawe pas salatan dhewe dinggoni salat ning kono, salat ae penggaweane. Ibuke anggerone celuk Juret. Jare Juret salatku tak terusno toh jawab ibuku jare. Dia terusan Allah nomor 1 salat. Ngono Juret. Ngono ngantek ping bolak-balik ngono ngantek ibuke ndonga muga-muga Juret iku ya Allah Juret jangan aja paringi mati Juret ya Allah nek urung nggih digodha karo wanita penghibur. Ya ngono. Karena apa? Karena meskipun apa la ta'ata fi maksiatin nggih nama taatu apa iku nama taatu fil ma'ruf tadi yakni taat dipanggil ibu pun harus taat. Karena apa? Meskipun dalam sholat tapi ini salat sunnah. Nek sholat wajib ndak lanjutkan. Tapi nek salat sunnah sampean batalno salat sunnah gak apa-apa. Iku dalil niki dalile Juret iku. Juret iku salat sunnah iku. Salat terus menerus juga salat wajib. Salat sunnah. Tapi nek sampean salat sunnah nggih, nek bapake nyeluk kok kira-kira bapak atau ibuke gak kena disemayani iku sampean batalno gak apa-apa. Tapi nek wis kebiasaan bapak iku ngenteni ya salate terus ndelok keadaan nggih, ndelok keadaan. Iki wis ping 3 masalahe kok. Juret dhewe ya ngono, karena salate dhek dipanggil pisanan krungu iki mesti gak semaur kan bar salat mesti golek ibuke kudune le. Dene ndak masalah sik pentingno salat wae kok. Kan klerune di situ. Seandainya dia dipanggil 1 kali meskipun gak dijawab terus melanjutkan sholat sunnah terus kemudian datangi ibunya, nggak mungkin ibunya mendoakan seperti itu. Sampai ono nggak harus batal no sholat sunnah. Sampai bano terus sampai goleki ibu itu bisa. Ini karena gara-gara sampai 3 kali diceluk gak moro yo gak nyauri, baru didoakan oleh ibunya itu nanjakno doane ibu itu dikabulno Allah, diridhi Allah meskipun anaknya dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengko salah dia nggih. Harusnya kan bisa menggabungkan nggih. Yakni diceluk gak jawab mergo salat, bar salat digoleki. Iku jenenge menggabungkan keduanya agar tidak terjadi mandorot. Itu bisa sebenarnya. Sampean pun menggabungkan bisa. Bar salat terus goleki nonton apa to Bu? Ya kan ngono saged kan ngoten. Nggih. Asabul gua. Akhire digodho wong wedok pelacur ngantek udo ning ngarepe. Gak melengak blas. Oh nek ra wong saleh ra ngarah iku. Nglirik wae ora. Iku Juret. Nek ra wong saleh ra ngarah, kita ning pasare wis nglirik kok. Meneh diparani ning nggone kono ning nggone dhewean. Ya ngono. Iku saking wong saleh. Dadi iki termasuk kisah-kisah wali nggih. Dienggo contoh nggih, dienggo contoh di dalam Islam, dienggo contoh bahwa wali sekelas iku sesoleh iku wae nek didongakno wong tuane elek dadi elek kan ngoten nggih. Dadi elek kabul dongane wong tua. Akhirnya digoda wanita penghibur tadi. Karena Juret itu saking bersih yakni bener-bener gak nglirik. Wong wedok ya gak dilirik mesti digodho nganggur. Akhirnya difitnah. Terus jadilah nanti iki termasuk kisahnya tentang anak bayi berbicara. Ya ini anak dari wanita pelacur pada zaman Juret iki kan. Tuh, kisahnya panjang niku nggih. Saya panjang nek digawe film ya apik kan ngono. Mboten. Zaman sebelum Rasulullah SAW digawe cerita ya ini
Tapi dikabarkan oleh Nabi Muhammad SAW untuk dijadikan teladan gitu nggih. Ban. Juret nggih. Endi Mang? Ora barbar malah. Wa haditsu masyhuratun lan hadis kang masyhur fi sahih dalam kitab sahih hadzabtu nggih buang sapa ingsun ha ing hadis sing masyhur mau ikhtisaron krana ngringkes wa min ahammiha lan iku setengah saking luweh penting-pentinge hadisu Amr bin Abasata utawi hadis Amr bin Abasah radhiyallahu anhu at-tawilu kang dawa al-mustamilu kang mengku ala mengandung nggih ala jumalin ing atase pira-pira jumlah kathiratin ngakeh min qawaidil islami saking pira-pira kaidah atau dasar-dasar Islam wa adabi lan adab-adab Islam. Ki ana hadis sing panjang meneh tentang masalah berbakti ning wong tuwa apa iku tentang silaturahim nggih. Wa sa'adkuru lan bakal nyebutna sapa ingsun hu ing hadis iki nggih. Hadis tentang sing panjang ki mau sing akeh kaidah-kaidah Islam mau bitamami kelawan sempurnane hadis insyaallah taala jika Allah menghendaki fi babir roja ing dalam bab roja nanti kala ngendika sinten Amr fihi ing dalam hadis dakhol tu manjing sapa ingsun iki hadise dipotongno saiki tok kanggo dalil kita dalil silaturahim dakhol tu manjing sapa ingsun ala nabi kata Nabi Muhammad SAW bima kata ing dalam Mekah tak barno nggih rada telat menawa ya wis gak apa-apa. Fakultu mongko matur sapa ingsun bi ayyi syai'in. Duh, kleru. Oh, kelancangan. Dakhol tu manjing sapa ingsun ala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad bima kata ing dalem Mekah. Yakni ngarepake sinten Amr fi awalin nubate ing dalem kawitane kenabian. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Kanjeng Nabi ma utai sapa to anta utai sira. Ma utai sapa to anta iku anta sira. Sampean iku sapa? Jadi iki Amr takoni Nabi, sampean iku sapa? Kala matur Kanjeng Nabi, ana utawa ingsun iku nabiun nabi. Aku iku nabi. Fakultu matur sapa ingsun, wa malan utawi apa to iku nabiun nabi iku apa? Kala matur sinten Kanjeng Nabi, arsalani ngutus ni ingsun sinten Allah taala. Fakultu matur sapa ingsun Amr mau. Bi ayyi syai'in kelawan apa nggih sesuatu apa arsala ngutus sinten Allah ka ing sira kala matur Kanjeng Nabi arsalani ngutus sinten Allah ni ingsun bisilatil arhami kelawan nyambung sanak kerabat tuh ya diutus kelawan dikon nyambung sanak kerabat wa kasil authani lan mecah pira-pira berhala kongkon mecahi berhala tapi mecahi berhalane iki nek wis berkuasa nek berhala mang wis berkuasa nek gak boleh. Mulane zaman Nabi meskipun diutus kon mecah berhala ning gone berhala sing ning Ka'bah gak pernah dipecah karo Nabi sebelum penaklukan kota Mekah. Nabi tawaf ning kono salat ning gone Ka'bah ana berhalane. Ana latau zaman dimbeno karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mergo apa nek mbok pecah keadaan rong mbok kuasai nimbulno fitnah kan ngono. Kaya ngene iki sendang-sendang ngene iki wong-wong isih seneng manganane sendange bobrak-abrik ya kleru sampean. Termasuk gak anut manhaje Nabi Muhammad SAW. Nek sampean wong-wong wis paham kabeh, nggih, wis berguduk gelem bertauhid, ya gak apa-apa, dihancurkan. Tapi gak boleh. Gak boleh karena manhaj Nabi Muhammad tidak seperti itu. Gak pernah ada termasuk ketika apa iku sahabat-sahabat Nabi dan Nabi apa iku pergi ke Masjidil Haram itu nggak pernah ada Masjidil Haram satu pun berhala yang dihancurkan mestinya nggak ngerti iso wae tapi tidak beno non itu lain cerita Nabi Ibrahim meskipun menghancurkan resikonya apa dia dibakar kan nah kan gitu nggih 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 semacam itu kayak makanan di apa itu pandangan itu kan macam termasuk kesyirikan. Nggih. Apakah orang-orang yang semacam itu para ustaz kita para dai-dainya tidak menyalahi apa itu tidak paham termasuk makna. Nek kula ngarani mereka itu mungkin salah paham. Nggih. Enggak paham mungkin. Ditambah diteruskan atau dikembangkan kan gitu. Heeh. Sampean WA. Sampean WA. Keterangan tadi Nggih. kan itu sudah paham maksudnya saya kita paham masalah. Nek mereka itu sebenarnya belum paham. Nggih, belum paham nggih. Karena mereka kena subhat yang namanya
biasanya tawasul dan lain sebagainya. Sebenarnya belum paham tentang tauhid. Nek paham tenan ya seperti kita, nggak mungkin sudah selesai. Gitu. Kadang-kadang saya bertanya, sekarang kali bertanya gitu. Orang-orang itu, ya mungkin Kebanyakan Pak nek kula ngertos kebanyakan nggak paham, tapi mungkin ada yang paham 1 2 nggak berani. Takut kehilangan pengikut. Ada sifat gengsi. Ya seperti itu. Nah inilah nanti yang dia ini yang ada sifat gengsi, yang tidak salah paham, dia paham ada sifat gengsi, ada sifat takut kehilangan pengikut, ini masuk kategori wong-wong sumben sing andape lebih besar dibanding wong sing salah paham. Ngoten nggih. Beda siksaane sampeyan di hadapan Allah, wong sing ngerti tapi dekne gengsi atau takut kehilangan pengikut, ambek wong sing salah paham itu dosane gede sing gengsi mbek takut kehilangan pengikut karena dia tahu kebenaran. Tapi nek wong sing salah paham namanya salah paham. Kan ngoten, nggih namanya salah paham. Nah, tapi kebanyakan nek kula ngertos sih sebagian besar itu salah paham, Pak. Dan diterangno orang iso masuk mergo jenenge subhat. Dan subhat ini sampean gak iso memvonis dia kafir, dia musyrik ketika sampean gak iso njatuhno subhat tersebut. Maksudnya memvonis nggih. Nek amalannya jelas musyrik kafir misalnya. Tapi memvonis orangnya itu sampean harus menjatuhkan. Yakni jatuh sampean terangno sampai gak iso jawab itu jenenge menjatuhkan. Mulane imam-imam dulu, ulama dulu nek ape ngarani iki musyrik, dia harus menjatuhkan hujai. Dihujai sampai gak bisa jawab. Nek iso jawab jenenge iso subhat. Dia iso ada kesamaran. Mulane awak dhewe gak iso pak wong sing nglakoni ngono lah iku musyrik musyrik keluar dari nggak bisa. Karena apa? Ada subhat di kepala mereka sehingga kita itu nek pengen ngarani DM musyrik keluar dari Islam harus bisa menjatuhkan subhat tersebut sampai dia nggak bisa jawab. Ulama gebian ono sing gak iso jawab, ngono dibantah gak iso jawab kok akeh. Ulama gebian muga pinter ilmu, gak hanya nahwu sorof cah ilmu balaghah, ilmu mantek, pinter ulama gebian muga kok kanggo menjatuhkan orang seperti itu nek gak ndek ilmu kuwi gak bisa. Kalau hanya menganggap sebagai wasilah itu masuk ke kesyirikan apa hanya bisa? Syirik asghar. Syirik termasuk syirik. Syirik. Karena apa? Perantara menuju syirik akbar itu syirik asghar. Syirik asghar nggih. Syirik asghar. Jadi bid'ah itu nanti bisa syirik akbar, syirik asghar, bisa dosa besar, bisa di bawahnya lagi, tingkat-tingkat sesuai kebid'ahan, bisa sampai hanya makruh saja. Jadi bid'ah pun tingkat-tingkat ngoten nggih. Tingkat-tingkat. Jadi enggak kebiah-uyah ngono. Ternyata. Seperti itu gitu. Jadi ada urut-urutan. Sehingga kita itu longgar. Mergo ana urut-urutane. Bon, tak terusnya nggih kurang adik. Jadi kala matur sinten Kanjeng Nabi arsalani nggih, ngutus sinten ingsun bisilatil arhami kelawan nepung keluarga, nyambung keluarga. Wa kasril authani lan mecah pira-pira berhala. Mulane adabe mecah berhala memang nek wis menguasai. Mulane Lata, Uzza, Manat dipecah oleh para sahabat Nabi, disuluh oleh Rasulullah itu ketika sudah penaklukan kota Makkah. Nggih, termasuk berhala-berhala sing ana jumlahe pinten niku? 390 sing dipecahi karo Rasulullah SAW itu ketika sudah penaklukan kota Mekah, sehingga nggak ada risiko apa-apa, nggak ada fitnah sudah, nggak ada fitnah. Mergo wong-wong wis padha mlebu Islam. Cara kaya ngene iki umpama hancurno gak ono fitnah, mergo wong-wong wis padha ngerti tauhid. Kaya sampean geben gak ngerti tauhid umpama ngono ku dihancurno kan mangkel. Bareng wis ngerti, yo gak apa-apa to, beno to kan ngono kan. Nah, seperti itu. Jadi apa iku menghancurkan apa iku jenenge iku kesyirikan, menghancurkan apa itu sesuatu yang tidak sesuai syariat pun harus dihitung-hitung antara menimbulkan fitnah atau tidak, seperti itu. Kan wa ayyuha hadalan ento den suciake sinten Allah la yusyriku nggih, ora den sekutuake bihi kelan Allah apa saeun suwiji-wiji nggih, wallahu ta'ala nggih. Wa dzakara tamamal hadis wallahu taala a'lam nggih. Ya semoga dengan kajian ini sampun sampai teman sedengan niku habis nggih. Habis babe nggih. Besok ganti bab lagi yakni bab napa? Bab uquqi qati'atir rahim. Ya ini apa? Wani mbek wong tuwa loro, durhaka mbek wong tuwa loro, lawane sing iki nggih. Lawane sing
dalil niki durhaka sampeyan babe durhaka kepada kedua orang tua. Nggih wallahu taala alam, semoga kajian ini menambahkan keimanan kita, mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala ya, dan menjadi penyebab kita masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.